Keraman mriki. Yo, sing penting gayeng pokoke. Usume wong joget sing wedok. Ye ye ye. Aye ye. Sawangen kae sawangen. Kirane ngate bumi. Asei. Ayo Mbak Nafis, Mbak Tri maju ke depan. Wong wedok sing joget usume wong wedok saiki mu asik ihe iha he iha apik kowe apa aku kurang gati apa aku iki kurang sayang. Bye.
untuk malih Bu. Ampun lenggah riyen Bunda.